Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Pangarso SMK Negeri 7 Semarang, Bapak Dr. Andes Luluk Wibowo SSTMT. Ingkang tansah tinulat-tinulodo Bapak Widodo saha para kanca ingkang kula tresnani. Ing wekdal puniki kula badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irahan keistimewaan wulan Ramadan. Alhamdulillah Rabbil Alamin, puji syukur kita ngaturakan Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kanugrahan kanikmatan dumateng kita sedaya ingkang saged makempal wonten ing papan panggenan puniki kanthi sehat kabeh-kabeh. Sholawat saha salam kita aturaken junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun kula badhe maosaken dalil saking Al-Qur'an. Inggih menika surat Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Tegesipun inggih menika, he para tiyang ingkang sampun pitados, sampun kaparingan kewajiban kangge nindakake poso. Kados dene sampun kaparingan kewajiban kangge panjenengan sedaya supados dados siswa ingkang becik lan takwa. Ing wulan suci Ramadan puniki inggih menika wulan ingkang istimewa. Ing wulan puniki pinten-pinten pahala dipun lipat gandhakaken. Saha para umat muslim dipun paringi kalodhangan kangge dandosi diri. Saha para rencang-rencang sedaya ing wulan suci Ramadan inggih menika dados wulan dipun turunipun Al-Qur'an ingkang dados pitedah saha pedoman gesang. Pramila kita saged maos lan ngamalaken Al-Qur'an ing wulan suci Ramadan puniki. Mugi-mugi kita saged ngraosaken berkah saha pangapunten saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Uga kita saged dados pribadi ingkang becik saha sae. Mekanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kirangipun kula nyuwun agung saha pangsan. Nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.